Prabu Mandura dening utawi sedaya musarawu paduka Kanjeng Koko Prabu. Parayu para ngaturaken pasegan kula krami mawan tuantu mugi kunjuwa sandhap pepadanipun Kanjeng Koko Prabu kawula nuwun. Benatala. Nggih, Yayi. Perbaginipun Yayi Prabu Ngastina sadèrèng lan sak sampunipun kula tampi tangan kula kalih. Kula kalongaken ing Lungaya kula petekaken ing Pranaja purung meketing Werdaya Momah ana bawa laksana boten langkung. Budyastutinipun ingkang Raka Mandura kewala mugi katula Yayi. Nggih. Koko Prabu Gurawaning pamundi kula paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu kula tampi tangan kalih kula petekaken ing Pranaja Momah ana caya para cahya kawula nggih kasinggihan dawuh paduka Yayi. Semanten ugi kula sinuwun. Dereng metawi sedang wisarawa paduka Sinten Mandura Tregaring Astina pun bapa ing Sukalima. Ngaturaken pasegan ana krami mawantu-wantu ugi kanjeng sandhap pepadanipun ingkang sinuwun kawula Nggih, Pak Madurna. Kula tampi sipun bagianipun bapa Peremban boten langkung mangsuling taklimipun ingkang putra Mandra mugi katampi ya Peremban. Kawula nuwun iki saged anggen kula nampi amawah ana tentreming manah kula sinuwun. Peremban Begawan Durna kasinggihan. Semanten ugi kula Koko Prabu Sarawa Paduka. Rayi para ingkang monggo ngaturaken sumpeming pangabekti kula mawantu-wantu mugi kunjupa Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yayi Karna ya. Pangabekti loro satangka pangestunipun Kakang Baetu Kulitampana Yayi. Kapundi paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu saengga jimat paripi. Nadyan kula semanten ugi sinuwun. Kula ingkang pamaning kepatihan ngaturaken sumpeming pangabekti kula mugi kunjupa. Pati sengkune iki. Inggih sinuwun. Yo. Pangabekti lurus tak tampa pangestunipun Baetu Kulitampana. Kawula nuwun inggih. Saged ing pamundi kula paring pangestu paduka sinuwun saengga jimat paripi. Koko Prabu. Bapa ing manah kula tanpa pindhan. Dupi Koko Prabu ingkang sampun kepareng rawuh. Pingaing manah kula ibaratipun pindha karawan Jawata kayangan karga dawana pukulun sang Bathara Brama ingkang nedya paring nugraha. Yayi. Semantrugipun Kakang Mandura ngaturaken pingaing manah kula ingkang tanpa pindhan karana pun Kakang Prapta wonten negaring Astina pinahargya ngagem upacara prabon ingkang makaten Yayi. Sewu nugraha kapatedhane kula diripun Kakang nampi pakur mataragung. Namung sawetawis. Cuwara sing manah kula Yayi. Mbok inggih ya. Yayi Prabu Duryudana srupa nyuwun kula kersa lan kepareng ginakaken wanci ingkang prayogi kala mangsanipun Yayi Prabu gentos kula aturi tetinju dhateng negari Mandura. Menika nama trep ing atasipun kekadangan. Boten kok namapun Kakang tiyang sepuh ingkang nganggung tinimbalan marak boten garing Astina. Duh, Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi diagung tangak sapa paduka Kanjeng Koko Prabu pramila pripaduka kula dereng saged sumadhepaken negari Mandura karana maksih ribet ngembat pusaraning praja. Pinjang kiwala Koko Prabu menawi sampun wonten tata tentreming negari Astina. Pripaduka kula tumunten badhe sumadhepaken negari Mandura. Nganti kawan ingkang rayi Yayi Ratu Bhanawati. Belah. Nggih, Yayi. Siang tanapi ratri keparingipun Yayi Prabu badhe rawuh sarimbit tinarbuka raos sing manah kula lan kula tampi kanthi suka gembira raos sing manah kula. Yayi. Kagiatan sing pun Kakang rikalanipun ingkang raka nedheng-nedheng Sinuwaka wonten negari Mandura. Pun Kakang nampi nawala dutanipun Yayi Prabu sak sampunipun buka poneng nawala tupiksa suraos sing tulis ing mriku namung mratelaken ing mriki lenggahan mriku. Pun Kakang kedah enggal-enggal prapta wonten negaring Astina. Gelarapan tiyang sing pun Kakang angin tenupya ingkang sampun menahipun Kakang tinimbalan marang wonten negaring Astina menika alit-alitipun Yayi Prabu Nandang Sungkawa agengipun negaring Astina kinepang mengsah. Mila Yayi boten saranta kula gelak lampahe Kyai Puspadenta.
Pasantan Kadinapak Bantala. Raos cingak temah melengak dupipun Kakang mebet seketeng ing kitha negari Ngastina pun Kakang maksih nyemrapi sengkut gumrek guting para kawula ingkang maksih keparingan ambut kadi kapracih nolamun ta negari Ngastina ing mangke wonten beting swasana katentreman. Duh Yayi punapa ta dalulanipun Paduka Yayi Prabu keparing timbanipun Kakang Madura. Anjrah ingkang Puspitara kasiriring samirana Prawira suruh sanget pangajaping manah kula menggah rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu labet. Kula nedya nyuwun sanjata pitulung dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Paduka Yayi Prabu nedya mundhut senjata pitulung dhateng pun Kakang bab perkawis menapa Yayi? Menapa wonten pareng muka ingkang badhe ngrangsang baluwarti negari Ngastina sampun patos Yayi ingkang raka sagah remuk sinawara tugel minangka balak. Aturaken sembah nuwun Koko Prabu dene paring Paduka kekiyataning negari Ngastina wedamake negari Ngastina tata tentrem boten wonten dursila juti. Lajeng ribet bab perkawis menapa Yayi? Koko Prabu mugi kawuningan bilih wedal menika kadang-kadang kula Pandhawa sampun pundhak anggenipun nglampahi wana prasta lan sesingitan 13 warsa laminipun. Netepi perjanjen kesukan daduduk nakala semanten. Wedal jeneng menika Yayi Puntadewa sakadang ngayom wonten negari Wirata kinayoman dening Kanjeng Hyang Prabu Maswapati. Niki kaluhuran sabda Paduka Yayi. Duh Koko Prabu, sareng kula ngertos bilih Pandhawa mau sami lulus kalis ing Purweda. Mongko mataun laminipun kula nuntun wiwit mawas diri mulat sarira ing raswani. Danguning dangu kula raos-raosaken jebul kula ingkang nandhang lepat Koko Prabu. Lho. Lepat ingkang kados pundi Yayi? Inggih, kula rumaos lepat diri seprika-sepriki kula tansah damel cintrakaning adi-adi kula para Pandhawa. Pinten-pinten lampahan nedahaken bilih kula sakadang kula menika tansah mitenah lan budidaya nyirnakaken Pandhawa. Oh, Koko Prabu. Sareng nalar kula sampun pinanggih kula rumaos getun keduwung sanget manah kula. Kula niat badhe ndandosi gesang kula. Kula niat badhe rukun kaliyan adi-adi kula Pandhawa. Saha sedaya trekah pakarti kula ingkang awana niat badhe kula tilar. Kula gandrung gesang ingkang kebak katresnan lan karukunan Koko Prabu. Bala dalah. Nuwun sewu Yayi. Kula mireng dawuh Paduka menika kula radi kaget ing manah. Jalaran
Selaminipun tembung tresna lan rukun menika janipun sae. Namung tresna rukuning Pandhawa lan Kurawa kok semara kelampahanipun Yayi. Nanging kenging menapa dinten menika Paduka Yayi Prabu nganyar-anyari. Pramila manah kula malah tuwuh tandha pitaken. Manah kula tuwuh tandha pitaken ingkang surasipun mekaten. Dene Paduka Yayi Prabu badhe tetunggalan kaliyan para Pandhawa menika lair batos menapa namung lelapisan. Menawi lair batos, wah syukur Yayi. Kula nderek bingah. Nanging menawi namung abang-abang lambe mung digone tepi tata krama bae. Menika pun Kakang mboten ayub Yayi kula mboten cocok. Sebab Baladewa menika watahipun blaka suta dasaripun merdika yen iya yen ora susah dadi kanggo topeng pulasan. Koko Prabu lair tresik atos anggen kula kepengin badhe rukun kaliyan kadang kula para Pandhawa. Oh nggih, syukur Yayi, syukur. Lajeng sesambetanipun kaliyan ingkang Raka Tinimbalan malah wonten negaring sira menika menapa Yayi? Nggih, sasampunipun Pandhawa sami timbul kanthi wilujeng niat kula negari Indra Pasta sak jajanipun badhe kula paringaken langsung dhumateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Oh, ngaten to. Inggih, Koko Prabu. Nanging ewu haya angin kula badhe ngulungaken kawekten praja menika dhateng Pandhawa sebab kula ngrumaosi bilih seprika tansah natoni manahipun. Pramila Koko Prabu keparenga Paduka Kanjeng Koko Prabu nyarirani minangka sesulih saking Paduka kula maringaken wangsul kawekten Indra Prasta ing negari Kamarta dhateng adi-adi kula para Pandhawa Koko Prabu. Yang Pantara Ratri amung cipta pukulun tanulyan kahepsi mila katur kang Duda mande prasasat rageng ulun kang sumembah mung wing Padanto Prabu miang kagungan to sing sak sampun prapti katonas to pukulun Latnara Pati Rama Dewaning Sun Atur jagat pangestu para Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi bingah kepati rasa manah kula dupi kula midhanget sabda waliya saking Jagatika ingkang suraosipun nedya leres-leres tetunggalan kaliyan kadang Pandhawa saha kula boten badhe selak Yayi. Minangka duta pinitaya maringaken kamukten dhumateng kadang kula para Pandhawa. Dri Koko Prabu ngaturaken kenging Pandhawa ingkang tanpa pamit mangken wiyin dening rampung ngatur kula Yayi. Kados pundi Koko Prabu? Kauningana bilih Pandhawa menika gadah kusir gadah pujangga inggih menika Yayi Prabu Kresna.
kula pitados bilih bab pangsuri kamukten menika kadang Pandhita tamtu boten badhe nilar kaliyan Prabu Dwarawati. Sebab Pandhawa lawan Kresna menika boten saged pisah. Nggih, kok Prabu. Mongko wedal dinten menika Yayi Prabu Dwarawati nedeng tapa nendra wonten ing Jalatundha. Mapan wonten luhuring Sira Makambang nggih mapan wonten ing bale Makambang. Pramila menawi Yayi Kresna menika dereng wungu kula inggih dereng wantun nindakaken dawuh Paduka Yayi Prabu. Jalaran kadang Pandhawa tartamtu taksih ngentosi sapungunipun Yayi Prabu Dwarawati. Waduh, Koko Prabu. Monggo kula sakadang boten wantun kumalancang mungu nendranipun Koko Prabu Kresna. Kados pundi Koko Prabu menapa niat kula ingkang mekaten kala badhe wurung. Kados pundi Koko Prabu mamrih prayogining lampah murih kasembadanipun Koko Prabu. Iwang Raka Sri Baladewa miwah Prabu Harimurti kalangkung ing tresnanira marang Sang Dyah Panon Cinawi kadang estri satunggal kapisah pagenanipun mila tansah anduta mau Sri Narendra kalih tanyawata mring Sang Retna Padubranta. Yayi kadangipun Kakang ya. Boten kok namapun Kakang ngrumiyini kersaning Jawata menika boten. Nanging kauningan saking panginten kula menawi kula ingkang nindakaken mungu nendranipun Yayi Prabu Kresna mesti kelapan. Jalaran kula menika kadangipun sepuh minangka sesuli ing Sudarma. Pramila Yayi, derenging penggalih paduka wau niat badhe kula sembadani saestu. Iki menika dinten menika ugi pun Kakang sagah badhe mungu nendranipun Yayi Kresna. Waladal malah ngaten Koko Prabu. Lega sanget raos sing manah kula Koko Prabu. Mangkir piye? Sampun bingah rumiyin. Atur kula dereng rampung malih. Yayi, kula sagah mungu Yayi Kresna lan tumunten kula boyong rawuh dhateng negaring Sira mriki namung wonten syaratipun. Syaratipun menapa Koko Prabu? Kangge nitik suci ning penggalih paduka Yayi Prabu Sakadang Kurawa. Kula mangsuli malih. Kangge nitik suci ning penggalih paduka Sakadang Kurawa, bidal kula dhateng Jalatundha menika mangke kula boten purun dipun kanteni sinten-sinten kula badhe bidal piyambak. Menawi ngantos wonten tiyang Ngastina mriki kang trunyak-trunyung bebarung sinang, kula boten purun mundhak kribet-kribeti manah kula. Adanipun malah nuwuhaken unteran-unteran. Menika ingkang kula jageni Yayi. Wonten tetembungan lelakon sing wis kelakon dadi ya pengilon bola-bali Baladewa ki nomboke kuwirangane Kurawa ping pinten. Pramila dinten menika kula mawi pitangan ingkang jangkep kula badhe mlampah piyambak boten purun dipun kateni sinten-sinten. Mrene ngantos menika mangke wonten tiyang Kurawa ingkang bebarung sinang. Bludas-bludus tanpa tatanan. Nyuwun pangapunten, paripaksa mangke kula jotosi piyambak Yayi. Dadi iki badhe kula sakaken dawuh pangandikanipun Nyeng Koko Prabu. Bapak Durna mireng. Oh iya mireng. Mireng. Dicuni enten apa Kakang? Mireng mboten. Nun. Waduh dilapa. Wis. Mireng mboten kandikanipun Sinuwun Nandura menika kala wau. Bab perkawis menapa? Nah, anak tenan. Cethone ora melek iki mau. Wis ketara wis. Mungkin ora mudeng karo gantine pasih makan cetha nek iki mau wis minggu genep-genep. Ya ampun ngoten to Pak, wong nggih kareng warisa kanggo lali. Ngaten nggih, menika mangke Kurawa dipun keparengaken
nderek dhateng Jalatundha sinuwun mandura badhe jengkar piyambak ngeten dak ngelek-eleki rombongan ngeten. Ngeten mboten? Oh, ngaten keparengipun. Nggih. Oh iki malah kawersan to Kakang mboten kangelan. Mila menika. Bakunipun ra dinas. Oh nggih nggih. Malah mboten kangelan. Nggih, butuhe butuh nak mboten iki. Iki Koko Prabu badhe kula sakaken dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu. Panjenengan menika pun Kakang daya-daya numpawin bidal. Kacate dawuh Paduka Nyai Prabu. Menapa mboten wonten prayoginipun monggo. Kula dherekaken panjenengan teng Datulaya. Keparingipun menapa Nyai? Kula dereng saged caos pakurmatan. Rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Duh Nyai, tedhak winangsulan bojo krawi pinanggih wingking kewala. Presampun kasebatan pun Kakang muni jalanipun Nyai Kresna pinanggih gampil Nyai. Menawi titulu mekaten sajengkar Paduka Koko Prabu sumpah kula ingkang gumiring jengkar Paduka sak pengiripun ingkang raka Nyai Prabu Kantara bagya mulya ingkang pinanggih Nyai. Kantang padha aran dirapet wis amen paris. Keparengasa mula matur sawetawis sinuwun. Paman Sukuni. Ya ingsun dilani. Sira paman bakal matur apa? Menapa Paduka sinuwun inggih pati tados kaliyan pangandikanipun Prabu Baladewa menika wae. Percaya piye? Kula ngaturi priksa. Watak wandunipun sinuwun Prabu Baladewa menika nyuwun pangapunten. Prabu Baladewa menika penggalihipun menika mboten ajeg. Gampil kobar kenging latu, gampil teles kenging toya. Penggalihipun menika mboten saged jejeg gondar-gondri baratipun kadidene toya tumumpang godhong lumbu. Kula pitados menika mangke tartamtu Jalatundha menika kathah brayating Pandhawa ingkang sami tetugur wonten mriku. Ingkang kula kuwatosaken menawi ngantosinipun Prabu Baladewa menika mangke dipun tangisi kaliyan para putra-putraning Pandhawa tartamtu boten badhe wantala. Lah menika monggo ingkang baken menika kedah Prabu Kresna menika wungu tumunten kaboyong dhateng negari Ngasira menika manut pangsiting dewa. Lha menika ingkang perlu dipun wigatosaken monggo nyatanipun Prabu Baladewa boten kersa dipun dherekaken sinten-sinten jubriyaning manah kula menawi Prabu Baladewa menika mangke menggok margi padune ben aja eneng wong weruh. Lah menika dicuni enten apa Kakang? Sampeyan ampun golek perkara lho. Sampeyan ampun sembrono ning enten baken lho.
nyawa sampean iku ora serep aja coba-coba sampean. Enten apa? Kabeh niku ampun mangukur kaya sampean, ngeten. Sampeyan kok wani main do karo Sinuwun Mandura niku pripun? Prabu Baladewa diukur karo Sengkuni, mecla-mecla leda-lede. Ampun ngoten niku jenenge ngremehke Sinuwun Prabu Baladewa. Prabu Baladewa sampun sagah. Watake Prabu Baladewa niku nek iya-iya nek ora-ora, watake jejeg. Mula Prabu Baladewa niku dawuhane minangka wakile Prabu Maswapati minangka dadi ceksa negara. Ampun ngoten Di. Nek Sinuwun Prabu Baladewa ngendika sepisan dadi kudu destoke. Niku jenenge percaya. Ana pancen wae sampeyan ora percaya mbok ditandani dhewe. Lho ngoten. Napa maneh Sinuwun Prabu Baladewa niku yen pun duka kaya ngoten niku ora wedi sapa-sapa. Nek perlu dewa dilabrak. Niku watak Prabu Baladewa janjine bener. Niku watak Ratu Mandura kok ngoten niku. Ya mau sampeyan reka-reka. Nek barang apik-apik kok dirusak. Bebutek banyu bening. Bubras pasara sing tentrem. Nggih usah iso sampeyan Di. Lho, kaya ngoten iku lho Kakang. Enten apa? Padune nek wedine diperintah gawean sing abot kaya ngoten niku. Sampeyan ngertos napa mboten? Kula niku ngawula enten negara Wedina kudu mikolahake negara Ngastina. Lho, semoten iki kula niki pendhita duwe paken dhewe. Wis saniki ngoten mawon samat sinamadan daya dinayan. Sampeyan dadi patih ya mati ya manut pakem patih sing apik iki piye kula tak mendhita manut pakem pendhita sing apik piye. Pun ngoten mawon. Kula niku pendhita gawean kula niku elek-elek. Gawean kula niku memayu hayuning bawana kudu bisa gawe katentreman. Dari isine mung maido terus tentreme jeng napa? Ora coba isine rame waton Suraya tok niku. Apa-apa titik padu. Apa titik unjuk rasa. Ora leren-leren kok ngoten iki terus mawon. Tentreme kawula niku jeng napa? Niku kudu dipenggalih lho dicuni dipenggalih. Amargi badhe kados pundi kemawon Sinuwun Prabu Duryudana menika badhe nentemaken sagunge para kawula, ngeten. Boten mung nentemke sampeyan tok. Arep pepati tentrem liyane do dengak-dengape ngapa? Dengare Durna nek apik. Jenenge nunggasak nggone nek ora akur. Lho, mboten kok mboten akur niku mboten. Beda penemu kenging Di. Benten pemangke kenging mawon. Nanging pemangke menika mangke badhe nuwuhaken inggih menika mangke pakaryanipun tumuju dhumateng katentreman lan karahayon ingkang migunani dhumateng bebrayan agung. Ngaten. Nggih, ngaturaken inggih panuwun ingkang tanpa upami Pak Guru. Ora caturan. Sinuwun. Kepareng Sinuwun menggalihaken mangke menawi wonten gagaling lampah. Kedah wonten ingkang ngawekani. Mengkono papanjenengan tak rasa kaya bener. Lan malihipun Ngastina menika rak sampun mulung jago. Ngastina menika sampun mulung jago inggih menika Narendra saking Cedi Prabu Praswapati menika anak Supala. Ingkang nalika semanten dipun pejahi kelawan Prabu Kresna Supala nalika wonten lalapan Sadira Jayasuya. Menika anakipun sanget anggenipun igit-igit. Lah menika kinarya ngawekani hambuk bilih. Prabu Kresna menika mangke boten saged dipun boyong negari Ngastina. Supados menika mangke dipun sirnakaken dipun pasrahaken kaliyan Prabu Praswapati. Lha menika tegesipun nabok nyilih tangan. Golek iwak kena iwake aja nganti butek banyune. Menika panyuwun kula kados ngaten menika. Pripun Pak Durna? Nggih, apik. Apik saged sampeyan apik. Pun monggo mawon. Golek iwak kena iwake aja butek banyune niku sae niku kudu nata-nata sing ditindakake iki apa. Rene sing tindakan bakale iwake lho kecekel banyune buket sik. Pun nang titeni. Sebabe napa? Lah aku cidra ora bakal kok diayomi dening Gusti. Empet ta? Napa meneh gawe kapitunaning liyan? Apa meneh kok jenenge mateni wong? Lho, ora gantalan dina kecekel pun empet ta?
karo tanduran pohon mateni wong. Wis. Rusak kaya ngene. Cetha yen pancen kurang kandel panembahe marang Gusti. Pun tanpa percaya karo pakuasane Gusti tas-tes. Nyawa mung dikosak pohon kalah. Gusti diparingono sabar Gusti. Bentar sampai niku ora tak kersulon. Lah ora kersulon niku pripun? Wong kahanan kok di. Lho kaya ngoten niku. Kula niku mboten mentolo nyawang lelakon kaya ngoten niku. Ngeten. Sak saged-saged murid tentremipun negari Ngastina menika mawi margi kang sae. Petua dalan sing bener. Upamane yen pancen Kurawa bakal budidaya patine Prabu Kresna, nek perlu ditantang parasan. Lho ngaten. Dipasrahke para senopati, nyododot didodok. Aja gutul lor kena kidul tambah nyilih tangan. Niku jeneng menang ora kondang. Ora kondang yo meni ra menang. Yo kok ngayal. Ah sekarang ora omong. Pun monggo sinuwun. Kepareng nglajengaken kemawon. Mangke boten perlu mindak suraya karo sedulur. Panjenengan napa-napa iki wong niku gak sanggon men bakti ra kleru. Wis mangkaken sinuwun. Kakang Prabu Kawunggu. Kula wonten dawuh nyanyi. Kados pundi Kakang Prabu? Katen nyanyi. Antek-antek negari Ngastina menika namung paduka Nyai Prabu klaten paring dawuh. Tinimbang kula menika kebegan mireng pangandikanipun Bapak Duna kaliyan Paman Pati sepunika mboten cetha juntrungipun menika kula wau. Nyai Prabu klaten paring dawuh kados pundi keparingipun Nyai Prabu? Mangke pun Kakang ngendikani jer negari Ngastina menika iki ngasta pepayungipun paduka Nyai Prabu. Paman Pati sembuni, untuk timbalan ini ngadeu, orang jaki tim, taruh Prabu Prasopati kira munggah, malah sedikit.